Keraton jagat karo Senan Tondo kawisaning busana sala sinamung langan wilopo. Yestu masih lestantun lampeng budo jiran tur-tutur katul tetulat mrih labing paradya. Winur siteng upama pareng wis kradya tuwing jaman Purwa pinardi tameng ngelata. Mangke tawasaning Gupita. Pinardi tameng ngelata mangke tawasaning Gupita manggeng panggung kalamang matung panggung sang wengkot. Sakebyar tawa dumadining wayang bibit. Sirep topi to nggih kocap kang pantes kinarya. Eko adi dosa Purwa. Eko wilangan sawijati menang linwih dosa wilangan 10 Purwa aran wiwitan. Sak juga kang pantes kinarya purwaning carita nggih kagambaraken pepanggihan agung. Ing kraton Ngastina ya negara Gajah Liman Benawi. Iya kraton Kuru Janggul. Marmane negara kang wis kaloka dumugi jawining rangkah. Marmane negara kiraya panjang punjung pasir paukir loh jinawi. Gemari Patata Karta Raharja. Candhane gemakatah para kawula kang samya sampung dagang layar marang para kawula manca negara anglur-selur datan wenten kendhati. Iwa sono tepih marang panungkut wen laku Durjana cinaket marang rasa karayu. Candhang ki pakatah para kawula kang sami dedongko wonten kukuban Kraton Ngastina. Terjejel uyul-uyulan adu cekitut pengutaritis bebasan. Senajan papan yang nyardi katon lupak merga sukateng para kawula alit. Iwa semru daten wenten para kawula kang alok kecingrangan. Nggih nirmu padi pangumpa jiwa iwa semula senajan ta ana. Tumilian to pikiran wonten temamu ya jati temamu. Lan uga datan wenten para kawula kang tumindak cecengilan pasulayan antut runtut yen to dinrungangkat tata rayuning wewengkon. Datan mukal kathah sadurunge negara kang sami mundur gelanggang colong playu. Ajrih menang kekuataning para kawula dasi. Pasir paukir pasir kekawing samudra ukir ning arga. Kacandra patangar gedeng praja menggeraken wana wiringaken Benawi. Ngananaken pategalan saha pasabiran ngayunaken bandran agung. Senajan to kathah teng Jawata kang srongging Pertiwi kapiting samudra. Kasongan marang Akasarupani praja datan wenten kang padha negara Ngastina kabukti kathah para kawula kang sami sumungkem anggana raras. Tembung jinawi mula kang sarwa tinuku. Tata kathah para kawula kang sami nguraja kaya kuda mendo. Ayam kambangan sak pinunggalane datan wenten kang cinancang tuwing kinandhang. Raina sami agar datang pongan yen tuan Cidal wangsul dateng papanira dewi-dewi. Kundangi kraton Kriyogat kaliwat-liwat wit kepanti-panti. Satu mati jalma moro wae. Kukil
Ilomi bereng kuwi krateng astra kami drujung kok kapisan nuntak udya temasirana margulai. Senajan to laku ning mendung kini batange pepraban marang daya panguwasaning ratu. Sapa tambu sapa weruh. Raden Ngastri iku pujangganing pandhita kang yekti gentur tapane. Suwargi Begawan Palasara. Dadan muka katapur Ratu Maharat Raja Maraja kang tunul tanpa daging karo Pancawara. Ing sabenan trowasa ngaturaken Bendata peni-peni raja peni guru bakal guru. Tata gelar sopi sungsuneng ing mengking batos. Yekti kayuyun marang uyaning kautaman. Ugarsa ngudi marang Samapi Priyagung kang tetinggal guru. Kabunggil semanten rupaning praja nggih sinten to dosa namanya Sri Naranata. Dosa winangan sepuno mawarti kasihan dene taptu. Agung Astra Julu Prabu Suyudana Prabu Duryudana. Urupan Tidus Patmaja Gendari Sutaya Prabu Trimangsa. Senopan enggak dampar kencana engkang senopan banyu. Ngagem begondo kang amri arum. Kakiuping sampeyan ngambar tumuking pagelaran Jawi. Prabi badhe simpimpan cedhit pemitan Joko Paloro. Kang samya ngambil upa cening pisanan banyak dalardo walika lar badak kendhi kencana. Iwes mlinto dinu kawistara. Agung Kawibawan. Ngajengaken pisanipun para praja. Kadang mitra paruju kang wis kepareng bibir lampit wenten pepanggihan. Salajan kathah kang para marasawan iwes rudatan wenten kang kepareng ayun. Kejawi sang Indya Mantri muka pangarsa Patih Kraton Ngastina. Kekasih Patih Hari Sengkuni Bambang Sumanyu Raden Trigantalpati. Sanadyan Trakastra tumungkul netra konjwing Bantala Suku Jaja teken janggut ngapuran Cangastani. Ing batos ajrih yen to kalpatan ngene para sawan. Senajan to wis pupu ampas Jambulwanen ewa semono rikala semono. Maksih kinayu wenangkaning praja yekti bangkit panguling negari. Sang Indya Mantri muka pangarsa menggeraken lenggaira nuju Ngastina pandhita ing pertapan Sukalima. Peparep sang Tapa Begawan Durna Yuresi Kumbayana.
Pandhita kang winasis pangling rasa ngungkuli buntasing kawruh. Datan Mokal minangka dadi guru Nadirira Kurawa. Nanging kocaping ing wenten pengkeran punika tawarane rayi dalem kraton Ngastina ingkang lenggah ing kasadran Tirta Tinarang kekasih Raden Kartomarma kepareng ngatur pasebaring para kadang mitra paruju dalam Sentana dalem saka kadang kang ngurasawan yen kadul kastra mblabar pindha jaladri mungging daratan ewa semana kawitra silep datan wenten Sagawa roning waring intan mogah maruta datan lumampah namung kawitra sampring pati gemblak gending kemasan kang sami rambut karinten Pantara dalu pating jarengling pating carengkling ewa semana bisa andayani sengseming penggalih para priyagung kang daruta enggak busana kang maneka-neka mawarna-warna binarung gegondo kang amrik arum yen kacandra biswaraning kraton Ngastina pindha glaring puspita manding Taman Puri nanging kocapa Prabdi kang wenten saklebeting Datulaya wis yoga tata-tata anata piran-piring piswanan sami nenggo dawuh timbalan patuwing sinuwun nenggih genti kang minusitanan kang pinuju Marasawat tatkala semua sang notos kepareng medhar sabda kang iya petanda songsong gilap wis kepareng kablek mijil sing telenging Datulaya binarung swara gong beri kang mya tanpa tinabuh ambal kaping 3 ewa semana bisa murwakani horking Paseban Jawi yen kacandra horking Paseban pindha negara klebon parang mungkuh parang pamuk jajane mengsah sangka manca negara kawistara umyang gumuruh swarane mangkana cipta gawe kanca jajare kanca maju kanca nodhok sak kanca jajare
sesa kenang kliwek tampar kentono ingkang sasongko sangku menyar marengga ruming uri mangken tanpa sireng lepingkang maslir muruping langit tekian saromane kowe ngenyo sinawu sasat sekar kang sinuji nunggian risang panowati
Sang Nata Suyudana Narendra Gung Pinacara Wistunggara jagat manik raja dewaku babat paman dari sengguni kula nuwun paring pangandika ngadhawuh nggih nimbahe dhateng pun bapa dasar kula tebih manira caketaken caket manira raketaken ampun ngantos kagali ribet paduka manira timbali babat duh anak Prabu sesemban kula sadèrèngipun pun bapa nampi dawuh timbal dalem istripun wonten jawa nggih ingkang marasan buk bilihipun bapa ngibarataken pindha kambengan salomba tinanjing alun-alun katempuh samirna mejut kumitir acal awur mares nanging semanten satemenipun pun bapa nampi dawuh timbalan dalem tata tentrem raos sing manah pindha siram tirta waiswindu kejawi saking menika anak Prabu keparingipun bapa ngaturaken sungkeming pabekti mugi kunjuk sandhap padha mawan tuantu ula nata niki nggih mandira tampi namung kejawi saking menika kepareng mandira tumuli badhe nusung pawarta kadiparan pawartanipun sedaya para kawula ingkang cumandhuk sae wenten saklebeting wewengkon menapa malih ing wenten jawining rangkah mbok bilih wonten sawering para kawula ingkang wantun bladak milang sipat mirung kampuh jinggo dan datan paratu boten wonten awonipun tumuli paring keterangan kanthi wijang stala duh anak Prabu menawi paduka dangu dhateng pun bapa magepan sedaya para kawula saenget ingkang bapa mboten wonten para kawula dalem ingkang nglirikaken dawuh kosongipun sedaya para kawula ketingal manunggalaken rasa cipta karsa saha karya mracenani negari paduka wonten saklebetipun swasana katentreman mlengah kathah sami ngaturaken bebekti mah glondong pengareng-areng kunjuk ngarsa paduka anak Prabu Duryudana kula nata niki. Nggih. Menawi didel mekaten sedaya para kawula ateges kenging kinarya rawang watang abutung ngejung kumbuluruwet. Mugi kepareng kabregyaken lenggah langkung rumiyin lawan kados mboten kirang prayogi nggih anak Prabu bapa peneban saksawehipun prayogi lenggah ingkang putra ngaturaken pambagya panakrami sungkeming pabekti mugi kunjuk sandhap pepodo mawan tuantu Paman Durna kok gandhek bleguduk manyar-manyar lole. Nun katampi kanthi bingah. Nggih, anak Prabu Paduka atur pambagya dhateng pun bapa. Atur sungkem dhateng tiyang sepuh. Nun katampi tan kalih muwana bawa swasana. Nggih. Namung kemawon pangastuti kunjuk mugi katampi wonten Paduka anak Prabu. Kulun kacancang kula becenging weni. Mugi ndadosna Jaya Nur Cahya sih kadar paripun Paman Durna. Kula nggih. Kasekecak lenggah Paman. Kados sampun boten kirang prayogi nggih. Kadang Ibu Kadang Dimas Kartowarma. Prayogakna jering sira ngabiyantara Dimas. Kula kacadung tan kalih sabda piyuk dalem Koko Prabiro tadating rayi Dasakuru
Saderengipun Koko Prabu lenggah dampar estri pringaresang kepareng beber lampit. Wenten bakal ngatur pasibaning sedaya para Narapraja. Dangu boten sowan kepareng ingkang ngaturaken sungguhing pabekti nggih kunjuk sandhapada mawantu-wantu. Yo tak tampa suwe rak pepanggihan jereng sira pangastu tiringsun ya pun kakang genti tampan ana dipun kacadung tan kalih kula pundi dhateng mustaka mugi dados jibat paripih sih kadarmanipun Koko Prabu Dimas Kartomarma mengkono. Kundur ngersanipun paman Senguni. Kundur paduka anggenipun kepareng anabda tumunipun Bapa Siaga tata-tata badhe cumadung dawuh nggih. Kados tinatok Brajara nggih jadanipun pun Bapa saksampunipun mangertos anak Prabu ngawontenaken pepanggihan ing saestrinipun menika sanes dinten pisuwanan nggih. Daya-daya mangertos Purwomadya Usana. Mugi kepareng kababarana menapa ing minangka dados dugitaning penggalih anak Prabu nimbali ingkang bapa lan sedaya para kadang mitra paraja. Nggih. Pancen kula jarak senajan nika didi dinten pisuwanan kula ngaturi paman Sengguni duwin paman Duru lan sakwentawis para kadang sengaja ingkang putra mboten ngaturi Koko Prabu Mandura lan Koko Prabu Basukarna awit sepisan iki swasana ingkang angka kalih atur kula sak mangke badhe magepokan kalian priagung kekalih ing kuatos upami to ngantos nyendu dhateng penggalipun priagung kekalih iki sae Koko Prabu Mandura lan Koko Prabu Ngawangga paman. Oh ora ngaten iki. Dados menika panjen dipun sengaja nggih namung pun Bapa lan Kakang Duru iki kepareng abiyantara lan sakwentawis para kadang paduka guru mboten menapa merga pancen swasana ya Kakang Dur. Nggih, kula nggih pun pana. Sing pokok rembugan iki mangerak inti sarine mboten perlu wong akeh-akeh. Bocah-bocah nggih kula batesi wis pokoke mati urip wong 12. Nggih wonten mriki menika tanjekipun sithik didum sithik akeh didum sethithik. Nah rak ngono iki mboten menapa-menapa nggih. Malah daya-daya kula lan Kakang Duru mangertos Purwomadya Usana tumuli kababarana menapa ing minangka dados dugitaning penggalih. Nggih. Pawan nuwun. Ingkang putra mireng pawartos tembang rawat-rawat mbok bakul sinambi wara. Warta pinandhunging karna. Bilih samangke Bibi Kunti Nalibrata badhe rawuh dhateng negari Ngastina. Kanthi mekaten ingkang putra kados kebak raos kuwatos mila saking menika ingkang putra kepin sanget minta wawasan paduka kekalih lan saweneh para kadang kados pundi anggen kula badhe ngacarani rawuhipun Bibi Kunti Nalibrata wonten negari Ngastina man. Ning ramyan ingkang driya lirwang candra katawengan sumuing ngedyas lir kang aturidan limot
kapiyataning rojit remren driya manawung kekunging iwang wisesa tanono kang kuciwa raras raras katon rumedeng ing akasa nun keparengipun bapa badhe nyuwun prisa nggih paduka kagungan penggalih kuatos awit mireng pamartos bilih kanggo Kunti Nalibrata badhe rawuh. Lah mriki keparengipun bapa badhe nyuwun prisa estunipun rawuhipun kanggo Kunti Nalibrata menika menapa namung mligi rawuh badhe tuwi dhateng keponakanipun lan sedaya para kadang menapa wonten pemanggih sanes. Tegesipun upaminipun badhe ngrembak bab negari. Estripun senajan Tuklo Dering saged nampi kanthi cetha menapa wigatosipun bibir rawuh nanging kula sampun boten badhe kesamaran tertamtu badhe ngrembak negari Ngastina awan. Oh, ora ngaten iki. Upami itu menika mangke badhe magepan dhumateng negari Ngastina istrinipun kula kundharaken dhateng Paduka Anak Prabu. Kula sampun wala-wali matur. Monggo upami itu menika mangke wonten rembat Anak Prabu menapa badhe ngetingalaken dhateng luhuring budi tegesipun negari tumuli dipun paringaken dhateng Kang Rayi para Pandhawa. Neng kanthi mergi mekaten Anak Prabu badhe kecalan kamukten. Ngetokke luhuring penggalih. Negari dipun kunduraken dhateng para Pandhawa. Anak Prabu badhe kecalan kamukten. Nanging menawi Anak Prabu badhe ngetingalaken kaprawiran. Pandhawa sembada nampa bumi Ngastina nanging kudu nganggo srana peperangan. Monggo senajan to menika mangke Anak Prabu mboten kecalan kamukten nanging kedah nempuh dhateng peperangan anut jangkaning Jawata ingkang dipunstani perang Baratayuda Jaya Binangun. Inggih perangipun Kurawa lan Pandhawa ngaten. Nggih. Upaminipun nempuh dhateng peperangan menapa kinten-kinten Kurawa menika badhe mimpang tanding kalian para adi-adi kula Pandhawa. Nah, yen bab kekiatan lan kasantosan Jering Ngastina niku wiwit rumin sampun wonten priagung ingkang dipun paringi jejiban memulang para putra-putra. Inggih mulang kaprajuritan, inggih ngilmu kawijayan. Boten wonten kalih tiga namung sak juga ya Kakang Dura piyambak. Menika ingkang menapa tanggel jawab dhateng kadigdayan lan kaprawiranipun lare-lare Kurawa. Wis semono Kakang Dura menika dipun patah dadi muri menapa gurunipun Kurawa ugi gurune Pandhawa. Nanging tekaning Ndata kok luwih pinter Pandhawa tinimbang Kurawa menika kula piyambak nggih mboten mangertos bab lair batosipun Guru Ngastina. Ning danyana pranyana kula kok duwe pandhaka nek Kakang Dura niku cok seneng bedak-bedake. Kenangan apa le dadi guru kok dadi nengenke Pandhawa ngiwake Kurawa. Niku cetha pilih-pilih nek Pandhawa niku mbok menawa le ngopahi Kakang Durna luwih akeh tinimbang Paduka Anak Prabu niku watak Kakang Dura ten niku.
Kula rak pun matur bola-bali nek pancen wis ora sago dadi guru ya leren. Monggo latri naker dhateng raosipun Kakang Durna wong menika tiyangipun wonten. Paman Durna kados punika. Oh, gadhok pleguduk manyar-manyar. Oh, malah dicuni. Senengane kok ndakwa sing ora-ora karo sedulur kok ora tau duwe sawis becik rasa sing kepenak. Nek kula niku ya diarani bedak-bedakke opah niku dasare napa? Wong nyatane kula niku ya netepi dadi guru. Ning ana kedadian murid kok ana sing bodho, ana sing pinter niku gumantung murite. Wong lek kula mulang Pandhawa niku ya yes padha kalih Kurawa, mboten kula bedak-bedake ngelmune ya niku. Ngoten. Ning carane nampa lan nindakake antarané Kurawa lan Pandhawa pun beda jajal sakniki. Ana kedadian Kurawa gobloke ra jamak-jamak. Kula tak njaluk tulung jajal carane wong mulang wong mendem niku pripun coba. Dursasana Kartamarma ki globo cairana. Rina wengi kula ulang ning beda. Rasane kula mulang kalih Janaka Werkudara. Beda. Nek Janaka niku kula nyatet ya nyatet, kon ngapalke ya ngapalke. Niki kancane nulis kok malah nonton YouTube. Gek sing ditonton kesenian werna-werna. Niku perang abang ki kuping cobi. Kula niku janit kan pripun cek aja mung bocah-bocah. Sing Narapraja duwe kalenggan mun tak wulang. Tenan iki. Seplok kula duwe jeneng guru Mataramah niku tenan. Ora pilih sih, ora Kurawa, ora Pandhawa. Kepara bu guru men kula wulang. Lho arek ngaten. Wangi syukur. Saniki ngaten kemawon, Ger. Anak Prabu Jakapitala mboten perlu kuwatos sing penggalih. Mresani dhateng para kadang paduka ingkang mekaten. Nanging kula sajantos sampun sepuh. Amargi sampun dawuh dhateng Prasapa, upamiyata menika mangke tempuk perang Bratayuda kula sagah ndepani wonten Tegal Kurusetra. Kula sagah pejah karana mbebelo dhateng paduka anak Prabu lan sedaya para anak-anak kula Kurawa. Nggih. Matur sewun banuwun, Bapak. Nggih. Mugi kawuning ana nggih. Sepisan malih paduka mboten perlu alit ing pemanggih kuwatos ing raos. Senajan to menika mangke sedaya para Kurawa tertamtu badhe kula wuwi kegiatanipun wiwit saking gladi peperangan dumugi kegiatan ing batos badhe kula wuwi. Nanging dereng kemawon pun bapa matur. Estunipun paduka anak Prabu sami sampun wonten sabiyantu saking tiyang manca negari. Nggih. Kula menika tigang dinten kapengkeren nika nampi Gandharwa kalih Kolontaka kaliyan Kolonjaya. Nampa murid anyar. Nggih. Senajan to menika wujuding Gandharwa ning sampun dawuh dhateng Prasapa badhe ngruwat salining Trimala karana swita wonten Garing Astina. Piyambakipun sagah dados sumitranipun anak Prabu tumuli ngicali sedaya pepalang. Langkung-langkung paduka niku kagungan mengsah para Pandhawa. Kolontaka kaliyan Kolonjaya siaga tata-tata dados senopati Negaring Astina. Mekaten nggih. Nggih. Kolontaka kaliyan Kolonjaya. Nggih. Menapa larinipun dasak mangke sampun dipun sowanaken dhateng Negaring Astina. Malah wekdal sak mangke sampun nderek sowan nanging sakwentawis wonten pengkeran. Upami itu paduka kepareng kersakaken wawancara saged dipun timbali nggih. Nggih ngaten mboten wonten awuhipun. Kula tringajengaken dhateng bisawanan kula kepingin sanget badhe mangertos
menggah lair batosipun Kalantaka lan Kalanjaya. Ora ngaten inggih. Ger Kalantaka lan kowe Kalanjaya. Kula nuwun paring pangandika ing adhawuh Panembahan. Kula nuwun paring pangandika ing adhawuh Panembahan. Lha kowe sakloron dikersakake marang rakamu supaya banjur ngabyantara rakamu bakal ngersakake wawancara marang sliramu, nggih. Kula ngestuaken dawuh. Namung kemawon sadèrèngipun kula ngabyantara ampun ngantos wonten Tulasari ingkang nempuh dhateng jagat kula Panembahan iki kabeh wis ditanggung karo rakamu. Banjur siaga tata-tata ngabyantara ngestuaken dawuh Panembahan. Anjlalir kang Puspitara kasiring samirana amre kongas kandaningang Sekar gadung hamba barek gondo kang arum pindha puspita ora wari Istunguro jagat manik raja diwaku apa sliramu sakloron kang aran Dikya Kalantaka lan Kalanjaya woi latal kula mboten badhe tedhe ngaling-aling sinuwun kula ingkang nami Kalantaka kula Kalanjaya sinuwun Suwan ngersa paduka Kanjeng Sinuhun kepareng kula ngaturaken sungguhing pabekti wigunjuk sandha pepodo. Semanten ugi kula ngaturaken sungguhing pabekti Sinuhun
Iya, wis tak tampa. Budya pangastawa tumuli tampanono. Kula kacadheng tan kalih kula pundi dhateng mustaka mugi dados jiwat paripik. Kula kacadheng tan kalih kula pundi mugi dados cahya nur cahya. Sinuwun. Atase buta kok dadi kocapane kaya satriya. Kakang Durna, kula dicuni. Wah, iki senajan to buta apik. Lho apik iki panjenengan kula golek ya angel tenan. Mergo sadurunge bocah loro niki teko kula pun ngimpi. Ngimpi dirubuk sendok. Aku le werna-werna. Jan meteguk. Nek tak sawang-sawang kaya jenate Kirjo. Sampeyan iku mah ngomongke wong wis ora ana, ora layat malah. Sing wedok ratek akur kalih kula. Jadi ingsun kepengin mangerti Purwa Madyusana. Sliramu sowan ana ngarsaning ingsun. Kolontaka lan Kolonjaya. Oh iladal. Iyih waleh-waleh menapa sinuwun? Estunipun kula kekalih menika katemben nampi wangsiting Jawata. Karoning pengajap kula badhe nglebur wataking buta kanthi lampah tapa ngrami. Nanging wis manten Jawata cetha anggenipun paring wangsit kula kekalih saged rinuwat jagatanipun mribah wataking buta. Nanging kedah sarana sowan lan suwita wonten negaring Astina. Mila saking menika sinuwun mugi keparenga paduka riling penggalih nampi dhateng paswitan kula mbok bilih sak mangke minangka dados wuwing kegiatan anggen paduka badhe ngayahi wajib ngasta pangos wonten kraton Ngastina sinuwun. Istungura jagat manik raja dewa. Saknyatane pun kakang kepengin bakal mangerti. Sliramu iki buta sangka ngendi? Woi, ladal. Kula menika kumendang kriyang kabur kangenan mboten gadah dongko. Banjur wong atuwa kita kula mboten gadah tiyang sepuh. Bapak kula menika pejah rikala taksih jejaka. Biyung kula pejah rikala maksih prawan sinuwun. Oh, gangsir. Kok malah kaya celangkriman ora. Yo. Ingsun nedha nrimo. Senajan to durung cetha mungguh lelabuhan mulan pun kakang durung ngerti sepiro kekuatan. Nanging aku percaya lan bisa nampa paswitanmu sak kloron. Nanging mangerti yo. Gandeng jenenge ingsun kuwi darbi pepalang ya pepalanging urip. Ora ana loro lan telu kejaba siji mung adi-adiku Pandhawa. Apa kira-kira kuwi sak kloron? Yen tak tempo iku nang palugon mungsuh para adi-adiku Pandhawa. Bisa tanggung jawab lan bisa numpes marang para adi-adiku ngasak nyatane iku dadi pepalang. Woi, ladal sinun. Kula ing prasapa badhe ngudhaken dhateng jiwa raga kula. Pejah gesang kula badhe kula soraken dhateng paduka Kanjeng Sinuwun. Upami to menika mangke nempuh peperangan kalian para satriya Pandhawa kula kinten mboten perlu gepok kontanipun sedaya para pepundhen kula Kurawa minggahipun paduka Kanjeng Sinuwun. Cekap kula kekalih ing badhe ngrabasa mejahi para satriya Pandhawa sin. Yo. Pamandarya, kula nuwun paring pangandika ngadhawuh nggih. Lan Paman Durna, kula nggih. Kula trinekseni. Wekdal sak mangke Kolontaka lan Kolonjaya
kula tetepaken minangka dados senopatining perang negari Ngastina. Nun kasinggihan kula nderek nekseni nggih, kula nderek anekseni anak Prabu. Sidhem jroning piswanan Wadyagung tanpa sabawa Kapraban Risang Narendra mangun katon kaonengan Kacarita Taklesmana Denawa kekalih Dikya Kalantaka lan Kalanjaya katetepaken panata ing Astina minangka dadi senopatining perang. Legek jroning nala Denawa kekalih kesaru geger njaba piyak ngarep tangkeping guri. Kota penging manjing kraton Ngastina minggah tinggil Binaturata. Ora kaya praptanina Sang Dewi Kunti Nalibrata. Sak mentawis cingak para kadang pin prasepuh. Uninga rawuhipun Sang Kesumadewi. Wanita ayu tomo ngambararum ngambararum sang kusuma yatal mawur madu bronto gembrang yen ngandika yes tungura jagat manik raja dewaku boten badhe kesamaran Bibi Kunti ingkang kepareng rawuh saksawehipun parigi lenggah ingkang putra ngaturaken pambagya panakrami saha sungkeming pabekti mugi kunjuk sandhap pepodo Bibi. Jagat yo Suyudana tak tampa. Ngatur pambagya lan sungkem marang wong atuwamu. Mung budya pangasta kowe genti tampanana ya nggih. Kacandhi mustaka mugi tetes jimat paripih.
sih kadarmanipun Bibi Kunti Suyudana iya semantun iki ngrayi ngaturaken sungguhing pangabekti kanggo ya Adipatih Sengkuni tak tampa pangestuku genti tampanana ya yayi nun kacadheng tan kalih kula pundi dhateng mustaka kanggo kula ngaturaken pangabekti kanggo ya Pendhita Durna tak tampa pangestuku tampanana Adi Begawan nggih sangat anggen kula nampi kacandhi mustaka mugi dados kenang-kenangan namung piyambakan kemawon menapa aku prapta tanpa kanca tanpa kanthi dur waduh kok kendhili rajamak-jamak bareng rondo kok kendhili rajamak-jamak plencang-plencing rono rene sampun monggo kula aturi anabda kanthi wijang dhateng kang putra pun yoga kula anak Prabu Suyudana menapa minangka dados dukita ing penggalih iya yen sampun cekap rembagipun mangke tumuli yen kepareng pinarak dhateng saka lima awit kula mangertos bilih paduka dangu mboten mengunjungi dhateng pertapan ya sing gedhe pangapuramu ya Adi Begawan merga pancen kahanan sing durung marengan nggih oh ngamarta nggih wonten Karina ta Karina aku mah ora mudeng mungguh tembungmu gegebluk mayangkara niki lho ya sak wentarana ning kabeh para kawula bisa padha ngesti padha marang dawe para pengarep luwih-luwih anakku si Punta padha ngesti banjur kabeh bebaryan rina lan wengi angesti marang pangosing Gusti muga banjur pinaringana karahayun ngarak ngaten beda kalih cantrik ngen kula angeli rajamak-jamak polisi kudune nentremke wong-wong mah mung ngoprak-oprak wong nganggo masker niku mesake kula benjak yen kepareng pinarak ya sesuk mbok menawa genti dina aku tak merokke Adi Begawan narak ngaten sampun monggo ngendika menapa wontenipun kadiparan Bibi rawuh tanpa cecala langkung rumiyin tumunten ing putra dasar kula badhe nyadong dawuh Bibi ya yen wis kok parengake aku kandha aku tak kandha ya nggih sak temene Bibi rawuh sepisan ya tilik marang keslametane para anak putu ing Ngastina munggahe anak Prabu Suyudana ingkang angka 2 sak nyatane aku mung adapur ngengetake kalim puting pamikirmu mbok menawa dir jaman semono wis padha rembugan lan wis ana perjanjen Bloko Suta wae negara Ngastina bakal dijaluk karo adi-adimu ya nggih ana pengajab kang kaya mengkono aku dadi wong tuwa sak nyatane kaya tinotok braja rungih gek mongko mulya-mulyane wong tuwa kuwi yen urip bisa nungkuli katentremane para anak putu mula kang sangka kuwi kanggo nyapih swasana sing bakal dumadi Pandhawa lan Kurawa congkrah mung bab warisan tak jaluk bumi Ngastina paringna marang adimu para Pandhawa ya Suyudana ewa semono syukur yen to sak wutuhe negara kok paringake ewa semono yen pancen kuwi dirasa awel separo ya ora apa-apa yen separo kok rinasa awel seprapat mbok menawa adi-adimu wis padha gelem nampa ya nggih mula kang sangka iku enggal paringna bumi Ngastina warisane para sepuh marang adi-adimu awit iki mengko nganti kedadian peperangan Kurawa kalah aku ya kelangan anak Pandhawa kalah
Aku ya kelangan anak Suyudana. Kaya mengkono mungguh pamundhute ibu banjur mara dipenggalih mengkono Suyudana. Duka yasine dijojo bangawinga wingis. Tinape muka katon kabaranang katon kabaranang Bromarkata pindha kembang wurawari wis tunggara jagat manik raja diwaku. Bibi Kunti, apa Suyudana? Bibi kok kagungan niat badhe ngrembak negari. Kula badhe nyuwun prisa dasaripun menapa? Jagat aku rak wis kandha to. Dasare ya pengendikane para sepuh rikala semana. Swargi Prabu Pandhu Dewanata matur karo wong atuwamu Kakang Dastarata, Kakang kula titip keng Prunan lan negari Ngastina. Benjang menawi Pandhawa sampun sembodo nampi kamukten bumi Ngastina, negari Ngastina tumuli kaparingna dhateng keng putra Prunan rak ya ngono to. Wong jaman semono ketoke ya akeh sing padha nekseni. Klebu Adipatih Sengkuni rak ya kowe nekseni to Adipatih. Kula mbiyen pas rembugan malah ora ngrungokke. Kula dijak Remi Dursasana, kula mumet mergo guwang yoker. Jan mboten ngrungokke kula ora krungu ledha rembugan riyen. Kurawa madha yutupan niku wijin mengi rembugan bocah cilik. Samenika ngaten Bibi Kunti. Kula matur. Kula malah gumun kalih sampeyan. Atase sampeyan iku jejering wanita mengko jare putra ratu. Trah kesumo. Ning nun sewu sampeyan patrape kok malah kaya menungso sing ora ngerti tatanan. Trunyukan cenanangan tanpa nganggo petuk. Sampeyan iki wong Mandura. Ora darbe hak milik, ora duwe wewenang ngrembug bumi Ngastina. Sing darbe wewenang ngrembug bumi Ngastina niku Pandhu Dewanata. Sanes sampeyan endah-endah wong ini wis tuwa kakean umur, wong wis pikun, dudu hake melu rewa-rewa melu cawe-cawe. Sampeyan duwe milik napa? Jagat Suyudana. Aku ora duwe milik apa-apa. Ora bakal milik marang bondo donya, ora bakal milik marang kamukten negara Ngastina. Mligi aku mung bakal nggayuh katentremane para anak putu Suyudana. Walah. Belgedes. Kaya ora ngerti batin-batin sampeyan. Sepisan malih sampeyan iku wong Mandura ora duwe wewenang bumi Ngastina. Sing duwe wewenang rembugan Pandhu Dewanata. Kula niku sedrema nglungguhi klasa gumelar. Ora ngerti lida rembugan. Mangrungokke ampun malih kok separo seprapat ora bakal kula ulungke. Aja menika seprapat sak prawolon ora bakal kula ulungke. Aja meneh sak prawolon sak pecak kula mboten rila. Kula rila ngulungke bumi Ngastina nek anak-anak sampeyan wani nglangkai bangkene Suyudana. Iwa semanten Bibi. Sampeyan nek kepengin rembugan bab negara mriko
tenjaratan sing wis modar kontangi dijak rembugan kocapong gerbabak mukane sang Dewi Kunti Nalibrata kaya ilang suba sitani uncat sangka palenggan datan pamit geger Prabu dicuni jane nek wonten kedadian ngeten iki kula ya mesakake kalih Kang Mbok Kunti Nalibrata. Wah, nek kula jan dadi bumbrung. Ambak-ambakno Kunti niku ya bocah kendeling nek wis nracas ngoten niku waduh. Kula yo kelingan ibune Bima. Aduh. Bocah kok jan kaya ngono. Nggih, kok sampean kaya kuwi tau cantol rasa kalih Kang Mbok. Lho pripun nika riyen yang kula. Dewi Kunti niku rak pun kondang kaloka ya apa kekasih Dewi Prita ya Ira Rubianto. Kula kelingan nek pas latihan kula boncengke. Aduh. Engko dadi sakniki ora. Oh. Tenan kok seplok ditinggal Pandu ki tenan. Kula sing jan nek riyen gimen iki cok. Oh, arek ngaten. Tenan mesake. Nek suwe ora ketemu kok kaya ki ana gegambaran ning mripat ki kaya wah nek ketemu ki kok marahi gemrayah. Nggih. Ya karang Mbok menawa nggih pun tau cantol. Pun riyen. Riyen tapi nggih. Pun ngaten menika menggaing pun bapa langkung mantep. Tegesipun paduka nggih pun paring pengendikan kalian Kang Mbok Kunti Nalibrata blak-blakan. Apa Pandhawa sembodo nampa bumi yen iso ngalahke paduka anak Prabu ngaten. Nggih. Nah, niku panjenengan ngaten menika kedah sing cetha sing perwira. Dadi niki danyana pranyana paduka sampun netepi sumedya badhe gelar peperangan. Nggih. Kula ngibarataken wong nekem welat pring wulung niku panjenengan ngaten menika. Nek wani aja wedi-wedi nek wedi aja wani-wani. Kudu ditekem tenan awit yen ora tenanan mbeler tangan teni. Nanging kulinging kula kuwatosaken pelajaripun bibi upami to ngantos menika mangke wadul kalian para Pandhawa. Kurawa ingkang mangka dering siyaga ing diri sawega ing gat. Ah yen ngaten malah prayogi Kang bibi dipun tungkok. Yen saged dipun prema ampun ngantos ngucap karo si bumi ngestune ewa semono.
yen pancen berguguk ngutawa temjer menika nerak dhateng tatanan lan ngucemaken asma paduka anak Prabu jejering ratu lebokke pakunjaran. Ora ngaten Kakang. Ayo Ki, ayo ning niki mangke apike eling ngunjara teng Sukalima mawon. Kula isolasine sing nganti rapet. Supaya resa ketemu sapa-sapa. Niku mangke kangge nggih ngajar kanggo Kunti Nalibrata nggih. Prayogi. Nah, rak ngaten. Yen ngaten mboten wonten awonipun. Sedaya para kadang tumuli kabidalna Bibi Kunti Nalibrata dipun suwun wangsul. Yen saged lerem sak mentawis ampun ngantos ngraosi bumi Ngastina wis semuntu yen sak mangki Bibi malah pinanggih duka prayogi dipun kunjara ngestaken dawuh nggih. Malah keparengipun Bapa Siyaga tata-tata medal nyawi ngawi sedaya para kadang Kurawa supados anututi dhateng kanggo Kunti Nalibrata ing atus-atus. Kula sumanggaken pamandurangipun andomani dhateng Kolontaka lan Kolonjaya. Awit ing kula kuwatasaken Bibi menika wau Bibi Kunti Nalibrata mbeta kanthi para putra-putra menapa para adhi kula Pandhawa. Kula sumanggaken pamantra pun ngestaken dawuh mangke kajeng ditandangi kalih murid kula loro niki. Nah, tumuli keparengipun Bapa nyuwun pamit siyaga tata-tata ngrekaken para Kurawa ugi badhe andampingi Kolontaka lan Kolonjaya. Tembunge kok lek werna-werna. Mung dhe murid elik kok kaya mendampingi. Kula sumanggaken Bapa Kolontaka nyadong dawuh penemban Kolonjaya. Nyadong dawuh penemban siyaga tata-tata pamit kang Raka. Metu njaba yen ana moga-mogane Kunti iki menggawa putra apa menggawa wayah. Malah prayoga jerku trasing mungsa mengko patenana sisan. Oh, ora ngaten iki. Yen ngaten kepareng nyuwun pamit siyaga tata-tata medal njawi sinun sing ati-ati aja kaya bocah wingi sore. Dimas Kartomarmo nyadong dawuh O Prabu. Borong bodoling piswaran ingsun kundur ngedaton prasta timbalan paduka. Kepareng nyuwun pamit siyaga tata-tata midhalaken sedaya prawadya bala sing ati-ati. Paripurna saping mata sigra kundur ngedaton. Jreg sanging palenggan ginarbek sakething Prabyada tumapaking pada. Yen kadulu kawis teruntung-runtung Gendera Saksana Sri Naranata.